Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ala hadini ahli ridho wa syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fi kuniatin salihah Bisiril asraril fatihah تقبل <applause> الله منا ومنكم تقبل يا كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما para jamaah bapak-bapak ibu-ibu hadirin wal hadirat Alhamdulillah wonten kesempatan enjang meniko kita sami sareng-sareng taksih dipun paring nikmat iman Islam ihsan kesempatan kesehatan Mugi-mugi lumantar sedaya ingkang dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan, mugo-mugo kula panjenengan saged mensyukuri nikmat-nikmat kala kang sehingga kula mendapat kula panjenengan sedaya mendapatkan tambahipun nikmat langkung-langkung nikmat ingkang dereng kita tampi. lan ugi setiap pertemuan ingkang kados mekaten kita selalu nyuwun dhateng Gusti Allah lumantar ingkang kados mekaten muga-muga ndadosaken kiyat iso tetep Islam iman ihsan ingkang istiqomah ngantos tutup umur sak wayah-wayah kula lan panjenengan dipun timbali dening Gusti Allah medal sangking duanya niki muka-muka kelolaan panjenengan dipun paringono predikat khusnul khotimah lan ugi kita selalu nyuwun dateng Gusti Allah muka-muka panjenengan -muka selalu dipun paringono sehat jasmani lan rohani ingkang sak perlu kangge toat lan ibadah dateng Allah subhanahu wa ta'ala pun paringi jembar rezeki ingkang halal barokah manfaat maslahah pun paringono keturunan ingkang solih lan solikah Ngabakti datang Allah ngabekti datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngabekti dematang tiang sepai kekalih mukodatos dos contu wonton masyarakat jundo ingkang say kagungan akhlakul karimah ngade ilmu ingkang manfaat maslahah mulain donyok ngantos dumugi akhirat ibon lan mungkong-mungkong kelolan panjenengan dipun pun tepih no sangking balak lan musibah soho fitnah kang sehinggo nopo ingkang kita perbuat Niki betul-betul dados tanda-tanda nipun tiang ingkang sahi mungkuh Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma amin Para bapak, para ibu, para jamaah Ayat engkang sesarangan kita midang ngetaken Kalau bau ya ayuhalladina amanu He wong wong sing podo iman Tetes menawi tiang niku dipun paringi iman Dening Gusti Allah Menika merupakan peparing yang sangat istimewa munjuli nikmat duwe bondo mujuli nikmat sehat mujuli nikmat napa mawon ingkang wonten genggaman kula lan panjenengan baik rupa pangkat derajat kedudukan lan sapinunggalan Sebab menungsa niku walaupun opo apa, -apa isa opo-opo duwe. Tapi menawi sedanipun menika boten beda iman. Kenduwean-kenduwean yang dimiliki niki boten saged nolak siksanipun Allah Subhanahu wa taala. Manggani keimanan iki kedah kita uri-uri kita lestarikankellawanapo Anggen kita melestarikan keimanan ingkang dipunparingatan Gusti Allah datang kita simbo wonten dalan kejaba kang nindakaken perintah-perintah verdu perintah-perintah sunnah maupun yang mubah dioleh kula lan panjenengan nguri-nguri keimanan iki dinggo jamaah. Dinggo ngaji. Dinggo nindakne poso. Dinggo maca Al-Qur'an. Nek duwe bondo diimbangi dinggo zakat, dinggo infak, dinggo sedekah. Niki sedaya cara untuk mempertahankan nikmat iman ingkang dipun paringaken saged dipun tambahi eh, para jamaah. Di samping menika itaqullah. Dadi dawuh niki dipun tujuaken dumateng tiyang ingkang beriman padha wedya marang Gusti Allah kelawan nindakno perintah lan ngedohi larangan larangan lan padha ngucap sia kabeh kauulan saddah kelawan pengucap kang bagus pengucap kuto beberapa hal yang bagus niku sing koyok napo ora enok contoh sing luwih hebat kejapo nopo sing diperbuat denning Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Wata perbuatane kanjeng nabi Ya nopo Maro Awajah Haka Yas'ad Ya, ya karima Alwalidaini Khawdu Kasofir Mubarot Yaumannusyuri Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad

قد أضلت والملا صلوا عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu muhammad para jamaah kanjeng nabi niki menawi dipun dari segi apapun niki sedaya ingkang mandang dhateng Kanjeng Nabi niki nuwuhaken kesaenan, nuwuhaken kebimbiraan, nuwuhaken kecintaan. Jadi sopo wae sing nyawang dhateng Kanjeng Nabi niki dadi bahagia. Dadi seneng. Jadi indah. Ndadekne slamet dhateng sedaya kéma. Tetes kanjeng Nabi ini seumpama ditingali sangking pituture Pitutur engkang di penatur kanjeng Nabi ini kis pitutur sahe, pitutur sahe setor. Kangge tiang iman pituture ini kinge sahe. Kangge tiang di luar tiang engkang beriman pituture ini kinge sahe. Siapapun yang memandang datang kanjeng Nabi niki akan muncul kebaikan muncul kebaikan. Contone nggih Kanjeng Nabi dipun dingali sinten kemawon niki akan muncul kebaikannya. Dadine ombon-ombone um, wong sugih ningali Kanjeng Nabi, kaya dene sahabat Abdurrahman bin Auf. Niki saya semangat oleh jadi wong sukih untuk mendermakan hartanya tiang melarat nyawang dateng kanjeng Nabi niki orang rendah hati dan bahkan kanjeng Nabi di hadapan orang-orang yang miskin niki malak wanindungo ya Allah kalau panjenengan sakenti tiang miskin sakit amor kalian yang miskin besok sak wayah wayah kulo sedo panjenengan paringi sedo dalam keadaan miskin kulo wani lan panjenengan dongo itu ora wani Tetes kanjeng Nabi ini berhadapan dengan siapa saja ini akan muncul kebaikannya. Wong apik ningali datang kanjeng Nabi tambah api. Eh, wong sing ora apik berhadapan dengan kanjeng Nabi Ini akan muncul kebaikannya contohnya wong sing akeh dosane menurut sejarah dan cerita ini sholawat ini kok. Ya Sayyidi Ya Rasulullah Ya Madlahum Allah, in al musyik inakant jauk di dambias taufirun allah, sa. So,

balanang khusnal khitam bihim ya Allah padahal wong niki rumangsa so nek reget rumangsa so nek akeh dosane rumangsa so nek dheweke iki wong kotor sawan dateng kanjeng nabi dengan keadaan ngerumang sani elei. Apa yang terjadi? Gusti Allah paring pengapuro marang wong sing koyok ngoten Ya Sayyidi ya Rasulullah. Duh bendara kita utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya man human lahu kagungane kanjeng Nabi jaha jauh wa indallah kanjeng Nabi niki nggak ada pangkat engkang agung engkang luhur di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala Innal musiina inna qad innal musiina qad ja'u Setuhune wong kotor kados kula niki wong elek kados kula niki wong akeh dosane kados Kulon niki, temen-temen sowan dhatengng panjenengan Kanjeng nabi Li krono kaah dosa kula Yok noapa Kulon niki menawi dosa kula kadosten Berapa hal maksiat ingkang sampun kula lampai? Ya da Fiun Allah Kernten Sewan Ku dhatengng Panjenengan Kanjeng nabi? Muga-muga Gusti Allah ngapun dhateng kesalahan-kesalahan kula. Shalallilahi Shalallahu wassalam. Malaika ya khairal khalqillah. Dadi muga-muga rahmat takdimipun Gusti Allah lan keselamatan-keselamatan niki muga-muga tetep ing ngatasipun panjenengan ya khairal khalqillah. iku makhluki Gusti Allah sing paling utamagih mennego Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lumantar angen kalau sowanhumateng tiang ingkang sayaa ini makhlukhumateng-kanjeng nabi muko dadi sebabbe Kulon niki mendapatkan ampunan ternyata sak gede-gedde dosa so, Niki tesih gede ampunanipun Allah subhanahu Wa Ta'ala Mangkane kangge kula lan panjenengan dosa berupa apapun yang kita berbuat awa dhewe niki kabeh cek padha urip cek ana kesempatan nyuwun ngapunten dhumateng Gusti Allah muga-muga sisa umur ingkang taksih niki kita damel martobat muga-muga tobat kula panjenengan dipun tampi dening Gusti Allah sak wayah-wayah kula panjenengan diakhiri saking kehidupan niki sampun mendapatkan ampunanipun Allah Allahumma wangsul dumateng ayat kalawau ya ayuhalladina aman wong sing podo iman untuk memantapkan iman niki yok no bocarane tiang-tiang sepuh zaman kuno niki biasane nek enek santri lagi anyaran niki nek ngenalne ni, ning gone tauhid ning gone keimanan niko melalui siiran niko wah wujud kita baqa mukhalafatul dil hawatis kiya muh pinafsi wahdaniya kudrat irodat ilmu hayat sama basor kalam kodiran muridat manan sang basziron muman dedi sing berkaitan dengan keimanan dijawab kelawan niku selesai makanyalan panjenengan pitutur pitutur dhuhhur sangking binten-pinten sesepuh kellan panjenengan setengah sangking para ulama sepuh ini kita ikuti Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu fakad faza fawzan adhim Manawi tiyang termasuk kula panjenengan niku menghendaki untung sing gedhe baik untung ning akhirat maupun untung wonten ing dunia niki. Satu di antara contoh untuk mendapatkan keuntungan syaratnya ini siji dari golongan wong iman. Sebab wong niku ne iman apa yang diperbuat niku akan manfaat di dunia dan akan berpahala di akhirat nanti. Sekecil apapun perbuatan sing dilakoni Niku ora bakal cewit soko cadetane malaika. Apapun yang kita ucapkan, ora nek ucapan sing bleset soko pandangane malaika. Apapun yang kita amalkan tidak ada amalan sing kliwat saka cadetan. Mangkane golongane wong iman yang mau berbuat ini akan mendapatkan keuntungan yang agung baik di dunia maupun di akhirat. Bahkan janjuni pun ini wow, siji iman nindak no perintah ngedoi larangan omongani bagus dijanjeni bakal dibagusake amal perbuatane bakal di ngapura dosa-dosane lan sing sapa wonge taat marang Allah lan taat marang utusane faqad faza fawzan azima monggo wong iku teman-teman bakal bejo kelawan bejo sing agung mugo-mugo termasuk kula panjenengan sedaya Allahumma menawi kula lan panjenengan kepengin nduweni bejan sing agung ya iso kelolaan panjenengan apa yang menjadikan suatu hal yang baik kelolaan panjenengan ora sampai kesepen kebagusan kebagusan ingkang kita tindakan. sebab menungso nek sepi soko kebagusan alfa kitus bisai layuk di wongkine orang dua kebagusan Ya ora isa apa-apa, ya ora duwe apa-apa, ya ora bakal oleh apa-apa. Nek kula lan panjenengan kepingin ento apa-apa ya kudu gelem nyapo-nyapo, ya kudu gelem apa-apa. Al fakitu bisai layu dihi. Para bapak, para ibu, para jamaah selajengipun kula lan panjenengan perlu Bahas pilih kelolaan panjenengan di dalam kehidupan yang alam donya niki mugo mugo kelolaan panjenengan niki diparingi konco diparingi sedulur diparingi pergaulan kelawan konco dulur pergaulan engkang sae lah pergaulan konco engkang sae niku pergaulan konco sing nopo deng riki wonten swijine pun katerangan husnul khuluq falatashab man sa'uluhu dadi kanca sing bagus niku padha iso digoleki padha iso dikancani lan aja pisan-pisan padha -pisan, seneng kekancan karo wong-wong sing elek budi pekertine wong sing ora bagus akhlak Sapa wong sing ora bagus akhlake niku nafsahu 'indal ghadabi was Wong sing elek kelakuane, wong sing ala budi pekertine yaiku wong sing ora isa ngempet muring-muring nalikane dheweke nesu. Baik ucapan maupun tingkah lagu. Wong niku nek nyuwun sewu nyuwun sewu, nek elek kelakuan wis. Jenenge lambe niki dienggo omong apik niku kan nek enek ganjaran. Ning sarehne wong niki mboten sae. Uh. Dtitik-dtitik misuh, petuk kancane nganggo bisuan, Ora cocok misuh. Wong niku nek biasa misuh, wisuh niku sapa wae Bu, saestu. Dawa dendeke rumah rumasak yo pas. magrote bareng ngoten niku kadang-kadang pas. Kula wingenane niku pas udan-udan ngerti bocah cilik mlayu-mlayu ngambe kanjane. Kan, Kira-kira ning omah ya biasa bocah iku, cah, cah iku iso puasih men musuhe. Mbek kuwancane tangane karo ngeplak karo muisuh. Wah, uh, cah eleh. Omongan apa kuwi? Ngono kuwi ya jek muisuh neh. Mangane Wong sing boten sae niki wa huwa alladhi la nafsahu indal ghadab Termasuk golonganane wong sing boten sae yaiku wong sing ora ngempet nalikane muring-muring lan wong sing ora ngempet terhadap syahwat Niki cuma cerita mawon singa-singa wong ayu kaprearti ning omah ya duwe, ning sekolahan ya duwe, ning kantor ya duwe. Enten apa mboten? Ning kene ya apa mboten? <tune> <tune> yes, niki jenenge keterangan nggih. Yes, semoga-moga kula lan panjenengan tetep dipun pilihaken ingkang sae. Dan bahkan tiyang ingkang sae niki manut dawuhipun Syekh Al-Qamah Wakot jamaahu al komatun atoridi yurahimallah fi wasiatihi libni libnihi wasiateseh al komah al atoridi rahimallah wasiat ing dalam anak elama hadarat hul wafat sak turungi ketekanan pati masiatakan ben supaya anak-anak itu mau kekansan karo wong-wong sing bagus. Ya bunaya, Ida arot tasuh bata insan, Fashab man ida khodam tahusonaka. Hena, Kui gulai kanca Okonco sing bagus iku, nalikane sirongar ngarepaken kekancan marang swijini menungso, Fashab man kong ing wong ida khodam tahusonaka. nalakani nalikani sira ngladeni marang kancamu singbu anget bagus, kancamu singbu mbok bagus iku mau gelem ngrekso marang sira. Jadi siji cindiri lan tandane wong bagus niki nek di napa menika nek dikancani niki gelem ngrekso. Wa in sahibu tahu zanaka. Lamun sira ngancani marang dheweke kancamu iku mau lho ya gelem bagus si marang sira. Dadi dibola bagus ideke ya gelem ngakoni nen awake dhewe iki termasuk golongan wong sing bagus. Wa inga adat bika muknattun manaka. Lamun siro dalam keadaan cupet, kowe dalam keadaan kurang kekuranganmu terhadap konco sing bagus konco sing buah aket bagus ikut mau gelem ikut serta nutupi kekurangan kekurangan sing dadi kebutuhanmu niki sing nomor loro terus yang nomor telu ishab man idha yadaka bi khairin maddaha Wilamana kowe nganggep suwijine menungsa so kanca bagus. Nek kancamu sing mbok bagus iku mau mbok rewangi dhewekne ya geleb mbales kebagusan di dalam suatu saat. Contoh, mbahmane kula lan panjenengan duwe kanca mantu. Kula panjenengan diundang teka. Ngene awake dhewe mantu dheke diundang ya gelem. Tapi nek gelem ngundang tok wayahe diundang mah teko. Ini berarti dudu kanca sing bagus. Ora ngimbangi masalah. Wa in ra aminka hasanatan addaha. Lah pun kancamu iku mau ngerti kebagusan sing mbok lakoni. Monggo kebagusan sing mbok lakoni pun mau kancamu ya gelem ngakoni. Apik tenan kuwe bola. apik tenan kueco yang ya ngakuni kebagusan wa in ra'a minka sayyatan saddaha nek lamun koncomu mau ngerti terhadap kesalahan lan elekmu utawa cacat utawa aibmu iku gelem nutupi dadi yang mardi omong wong elek ini ora orang aku yang ngerti bendino ditutupi elek insab ishab man idha kulta soddako, kaulaka apapun perbuatan yang bagus sing mbok lakoni koncomu iku mau lu gelem dukung ing dalam kebagusan wa in hawal wa in hawal ta amron amaro lamun siro nandangi perkoro mongko iso saling ngajeni dadi nek umpomo koncommbok ja yo gelem manut marang Sirro laun siro iku mau bagus nek bilamana kue iku mau dijak koncommu awakmu juga iso mengikuti selama pengajak ini keau bagus dadi meokk ya gelem ditutne ya gelem orang jubel pokoke kue pokoke kowe Ya nek pas enek duit e kowe ora apa-apa, lah nek pas ora. Niki kan nggih mboten nimbang. Wa in tanaza'tu ma fi Lan lamun menemukan suatu persulayanan. Niki dhewek ne gelem ndeh. Ya wis aku sing salah, ora ya piye. Dadi gelem ora kok ngewengkel Zaman saat niki kadang-kadang harus jelas salah barang cek ngengkel. Enten apa mboten ngoten niku? Kada. Dan bahkan dipendhawuhaken sangking Sayyidina Ali Inna akhaka al kana وَمَنْ يَدُرُّ نَفْسَهُ لِيَنْفَعَكَ وَمَنْ إِذَا رَيْبَ الزَّمَانُ صَدَعَكَ شَتَّتَّ فِيكَ سَمْلُهُ لِيَجْمَعَكَ اللَّهُمَّ sallallahu alaihi wa sallam sayyidina wa maulana muhammadin allahumma salli ala muhammadin abdika wa Rasulika Nabi'l-Ummi Sayyidina Ali ndau haqqan Inna aqqa qal haqqa mangka nama'aq Setuhuni sedulur iroh Kang teman Yaiku sedulur iroh Kang selalu menyertai marang siroh baik dalam keadaan suka dan duka. Kayak bojo niku lho. pada saat lara ya diladeni, pada saat duwe duit ya dikancani. Kok duwe bojo kok senenge mung pada saat duwe duit tok, pada saat lara ditinggal. Enten apa mboten? Oh, enten. Kula niku duwe kanca bojone teluk. Pada saat jik jaya, Koyo-koyo bucu telu ini ku pengen kanggonan, Kutu melak aku, Kutu nenggon ku, Lemboso seloro diwetin tek kabeh moh, Wes merongos wongono wes, Manggane yes, Niki daibun kanjeng nabi, Inna ahokal hako, Mangka namaak, Jadi baik suka maupun duka, wis tetep boloku baik jemblong maupun molyo tetap boloku wa nafsahu liang fa'ak wong kang nglalek lan wong kang ngilangake sapa man ing awake krana manfaat jadi apapun yang kita perbuat ojo sampai perbuatan ini ngerugek nih kancane jadi apa ae piye sing supaya kancaku iki mau iso apik, kancaku mau iso seneng, kancaku iso giat ngibadah. Lah wong sing memberikan semangat kaya ngono kuwi, kaya ngono iku lho, kanca padha golek ana. Menurut keteranganipun Ali karramallahu wajah. Wa man idza zaman sadaa. Ah. Wong kang sekalane mubeng apa mangsa mangka tetep dibelani apapun yang terjadi baik suka maupun duka nek belani kanca niku lahir batin ya pada saat lara ya diendangi pada saat teko ya ditekan pada saat dadi manten ya dikani pada saat hajat ya ditekani ra jenenge konco. satatfika samluhu liat semaat. Jadi ora pisah krono perkoro sing dade nih masalah masalah mur sepele. Sebab wong niku nek oleh kekancan ora krono gule ridane Allah. Niku biasa nek Arab mengandung kerugian belayu. Niku jangan-jangan kon tambel lah Tapi nek konco niku tenan, yos baik engko iku untung utawa ora tetep maju mergo iki kancaku smoga-moga kula lan panjenengan dening Gusti Allah dipun ngono. Konco ingkang saya lahir batin kang wonten ing donya niki temek kanipun akhirat minjang Allahumma amin maula ya saw liwasan limda iman abadan, ala habibika khairul khaldun ki kulli wa al habibun ladin Turja syafa'atuhum Likun lihau liminal minal Ahwalimu kutahami Ya Rabbi Bilmustafang alik makasidan waqfir lanama manto ya wasi'al karim alhamdulillah mugi-mugi sing kang ngaturaken mbok pilih wonten hal kang gerang supang mana Rabung sakit yun nga penting kata Walau afu minkum Walau mafiq ilakum mitorik Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh Allahumma salli ala sin rahmat wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allah maghfir lana wali li Allah maghfir lana wali li Allah maghfir lana wali li Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udhu salam fa hayna rabbana bi salam wa ad akhirna al jannata daru salam tabarakta rabbana wa ta'ala ta ya dal jalali wal ikram Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawalana fi man tawalait wa barik lana fi ma'adait wa kina bi rahmatika syarra maqadait Rabbana arinal hakko hakko wa nati tiba'ah wa arinal batila batila wa rizuknat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirat ya hasanah ada benar wa adkhirna jannata mal abror Ya Aziz, Ya Ghofar, wa salallahu ala sayyidina Muhammadin Walhamdulillahi rabbil alamin, bishril asraril fatihah Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.